Iki men saya regeng, men saya gayeng nanjake bintang tamu. Ana apa? Ana. Ana Mas Gareng Sumarbagya Semarang lan uga ana Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wae. Dimanfaatake lek ngono. Heeh. Iki mesti Mas Gareng iki luwih bregas, luwih sigrak, luwih semangat. Mergo wingi ya bar mantu batine akeh, Nduk. Ayo. Bareng batine akeh terus cukur deh. Ayo. Bocah apa bareng cukur wane metu kabeh. Yo dibuktekne kaya apa skill kehebatane Mas Gareng Sumarbagya. Blendrongke, co. Dados. Tepuk tangan untuk Mas Gareng Semarang. Wah, luar biasa. Ambak wis rada sepuh parandene, wah fisike isih jos. Lho, piyai semono parandene isih lincahe kaya ngono lho. Lah, nganu Mas. Ya mergo butuh. Butuh piye? Loh, butuh menghibur piyai sing mirsani. Dan kita butuh apa ki sing diarani kemaremaning ati. Leres, Mas Gareng. Tur upaminipun para panitia saking Petrokimia Gresik menika ngaturi panjenengan supados ngregengaken wayangan dalu menika sampun trep. Jenengan menika, nuwun sewu, pelawak ingkang sampun senior tur dasaripun profesional. Tidak hanya sekedar bintang tamu, namun juga mencakup semua keahlian di bidang panjenengan, nyatane bisa mumpuni kecakup kabeh. Ya ampun, yen ngelem wong ngampun dhuwur-dhuwur, mungkin tiba ndak lara, Mas. Nggih sak cukupe, jer nyatane niki dalan kula golek rejeki, mula kula kudu nekuni. Mengke yen kula nekuni marang bidang kula bakale ketekan napa sing kula sedya. Amin. Ning omongan sampean sithik ning ora enak wiwitanmu lho. Sing endi to? Aku karo sampeane apik terus le omong. Ah, bar duwe gawe mantu terus akeh batine iki lho. Sik, aku tak takon jujur wae, witing klapa sak lugune. Nggih. Jenengan wingi kagungan kersa mantu sing pertama piye? Nyatane asile piye? Lho, asile sae, Mas. Sehat to? Sehat. Sing jagong, sing becek kathah to? Kathah. Sedaya paring pisumbang arta kali panjenengan to? Nggih. Berarti apa rugi? Kusik iki jane jual beli apa piye to? Yen bathi tak akoni, ning bathi ora wujud materi, Mas. Lah, lajeng? Bathiku wujud sedulur. Eh, ternyata sedulurku kancaku akeh. Tur bathiku akeh sing mengestoni anakku. Leres. Mongko piyayi kados panjenengan kagungan kersa mantu menika lak syukuran. Nggih. To. Piyayi menika ingkang kepareng syukur ikhlas lahir batin, mang percaya ora bakal lokak, malah saya kebak tanpa benten kalian keluarga besar Petrokimia Gresik. Niki. Setiap tahun mesti syukuran, tiap tahun mesti wayangan, ning nyatane mampu mengukir prestasi yang hebat untuk negeri pertiwi yang tercinta. Lho kuwi. Sing timbul pertanyaan kanggene kula pribadi nggih niki. Pripun? Kula niku, jenengan ngarani kula niku lak dagelan senior, tegese muncule wis suwe. Nggih. Petrokimia nu pendak ulang tahun mesti wayangan. Selalu. Pertanyaane, Piye? kok lagi sepisan iki aku rene? Iki apa kliwatan, apa dilimpekke, apa disape? Nun sewu. Kula sampun nyuwun prisa kalian panitia mliginipun Mas Bagas Setiawan sing sonten wau kepareng asta pedalangan wau. Niku dalang sore wau. Nggih, nyatanipun wayangane ya sangat luar biasa. Mongko menika keluarga besar Petrokimia. Lah, dawuhipun pancen asas pemerataan dalang menika nggih tiap tahun selalu berganti-ganti. Ngoten niku. Nggih, pancen. Termasuk bab pelawak utawi bintang tamu. Tahun niki panjenengan kangge, upami tahun ngarep mangke wayangan melih kok upaminipun lho suatu saat ayo ki nimbali Mas Cahyo Kuntadi neh karo Mbak Elisa, terus dagelane Gareng Semarang ora kangge, sampeyan yo kudu trima ngono kuwi. Lho, Mergo ki keputusan dari sik, tembungmu panitia. ora kualik to? Piye to? Yen aku ora kanggo kok aku kudu trima. Lah, sing tak trima ki apa wong aku ora dienggo? Wong kok senane ngene, wong Pripun? jenenge titah ki wis kudu percaya rezeki sing ngatur Gusti. Betul. Lah, iki nadyan lagi sepisan ya tak syukuri. Tinimbangane ora babar blas. Tegese ora tau ditimbali rene babar blas, luwih rugi kanggoku. Oh, ning iki tetep aku nderek syukur. Ah, umuripun Petrokimia Gresik sampun 51 tahun. 51. Berarti ini umur yang sudah cukup tua, setengah abad lebih. Nggih. Yen tembunge wong Jawa 50 kuwi, 50 ki saka tembung senenga keton. Dadi muga-muga kanthi umur 51 tahun, 50 senenga keton, piyayi Petrokimia Gresik ini luwih ngunggulake bab berdoa. Ibadahe. Kanthi ibadah kan tekun, Petrokimia Gresik bakal luwih maju tinimbang taun-taun wingi. Amin ya rabbal alamin. Mergo pancen apa to tegese 51? Kowe urung tau ngonceki to? Urung tau. Sing Angka 51 ki ana tegese. Lima apa, satu apa? 5 kuwi pupuk. Apa wae kuwi? PU PU K pupuk 5. Walah, tak kira lek pupuk enek 5 ngono. Wah, sing ngerti sapa, wong aku dudu pegawe kene kok. Iya. Hurufe ana 5 ngono. Ana 5 pupuk. Dadi 5 kuwi pupuk, siji kuwi nomor 1. Dadi pupuk Petrokimia 1 tetep nomor 1 sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Nah, Oh, tak atik kok digawe bingung ngopo to kowe? Iya. Wong kok lah beda yen Petrokimia Gresik utawa Petrokimia mapane ana Gresik. Petrokimia. P niku napa? P iki tak goleki ning kamus kok tembung P iki kok angel men. Mula tak gawe P. Perusahaan yang bergelut dalam bidang pertanian. Ah iya, pupuk. Heeh. Tro, Tro, trouble-nya perusahaan ini akan mempengaruhi dunia pertanian Indonesia. Betul. Ya ra? Nggih. Ki, kinerjanya tahun ini mencapai puncaknya. Mi, Mi, ha ini sing kudu dipikir iki mi iki. Ket mau urung kecekel aku. Ya kudu tanggung jawab, wong sampean sing ngonceki kaya. Mi, ha iki ini minimalkan kesalahan dan maksimalkan prestasi, itu jurus untuk mencapai prestasi tertinggi. A. Ki kari A, alhamdulillah tahun ini umurnya sudah 51 tahun. Ki Petrokimia. Nggih. Ning kumplite gandeng mapane ana Gresik, mula Gresik ya kudu diartikan. Gre ki apa? Gre ki grengseng kanggo mengeti ulang tahune luar biasa kanthi gelar wayang kulit. Sik, Sik kuwi S sing ngasta dalang Ki Cahya Kuntadi. I, I iki dina ana bintang tamune. K. Kang sepisan Elisa, kang kapindho Gareng saka Semarang. Waduh. Sapa kowe arep takon apa meneh? Tak ujo kowe saiki. Sik, aja mbleleng sik, iki lagi sithik. Lho, Bapak Dirut asmane Pak Dwi Satrio Anurogo. Ayo. Sik, iki jenenge Dirut lho, totokane berat iki. Lah kowe umuk, kowe kemplelet ning ngarep kok. Lho, resiko semakin tinggi iki kudune ya nganune tinggi lho, Mas, iki. Kowe arep njaluk wingi ya wis akeh entukmu lho, kok kurang wae ora. Eh, entuk piye? Tetep urung balik kok. Gerak apa kuwi? Sapa asmane? Pak Dwi Satrio Anurogo. Dwi, Dwi iki mesti panjenengane putra ingkang kaping kalih. Nggih, Pak, nggih. Pak Dwi kaping kalih nggih, Pak. Yo, piye? Iki wis seprapat iki. Dwi. Iya. Terus Terus Sa. Satrio, Satrio ki piyai kakung sing linuwih. Disebut Satrio kaya Satrio Madukara Janaka, kae Satrio kang apa priya kang linuwih kadigdayane. Anurogo. Anuraga ki tegese piyai sing getur tapane gedhe prihatine. Itu beliau, tipe beliau. Jadi apa asmane mau? Jenenge sapa mau? Hah? Dwi iki putra kang kaping loro, duwe Satria. sifat satriya lan gentur tapane prihatine. Mula ora gumun yen dipilih dadi direktur ana ing kene. Ah iya. Wes, sapa meneh, jenenge sapa yen perlu jenenge Pak Mudin iki lho kene tak ucapne. Kose ugi dipun sengkuyung dening Ibu Direktur Operasi dan Produksi Petrokimia Gresik, Ibu Dikna Jatiningsih. Ayo kowe modiar kowe. Dikna, ayo apa kowe? Dikna. Dikala ini menjabat sebagai direktur di Petrokimia Gresik. Direktur operasi ya. Iya, ya wes arep operasi, arep injeksi, wis terserah. Nah, apa? Nah, namanya sudah dikenal oleh para pegawai ing Petrokimia sini. Ja, Ja, eh? ja. Jadi direktur sudah lumayan beliau di sini. Lamanya sudah lumayan lama. Iya. Wes. Ti. Eh? Ti. Apa? Karo mikir patine asine krungu kuwi. Ti apa iki karo mikir mergo ora temu-temu ti iki apa? Ora, tidak salah kalau beliau memang dijadikan direktur di sini. Iya. Tek mulek to, Reng? Loh, lho pancen posisinya direktur kok. Oh iya. Apa meneh? Ning, ning, ning. Ning ya kuwi aku urung tau kepethuk wonge lho iki. Ning Piyayine lenggah kok piyayine. Ayo, ning iki tegese ning iki wening pemikirannya, jadi jernih pemikirannya, tidak punya aura negatif. Terakhir sih. Sih asih. Asih ki sayang dengan pegawai-pegawai atau bawahannya. Wah, iya. Aku njaluk sitok engkas oleh ora? Eh, sapa? Iki sing jeneng Bali iki. Bapak I Ketut Rusnaya. Bongko kowe. Ayo. Sapa jenenge? Bapak I Ketut Rusnaya. Kamusku ki ora ana sing basa Bali e. Ketut. Ah, iki. Nah. Ke Keberadaannya di sini sangat dinanti-nanti oleh pegawainya. Oh iya. Kuwi Pak mergo apa, direktur apa kuwi? Pak Ketut kuwi. Pak Ketua anu apa jenenge SEVP operasi. Nah, itu dinanti-nanti oleh anak buahnya keberadaan beliau. Ah, iki sing angel. Tut. Tut kuwi saka tembung tut kuwi dengan peraturan yang ada di sini. Iya. Beliau tidak pernah kok nyebrang peraturan, ndak pernah, tut wuri, dadi manut aturan sing ana. Iya. Rus. Eh? Rus. Ros itu bunga. Oh iya, raus. Ya ra, ya ra. Ya. Jadi beliau tuh bunganya di Petrokimia Gresik. Wis. Mosok piyayi kakung kok bunga lho. Lho lah, bunga ki apa mesti putri to? Bunga iki dadi kembange. Dadi beliau tuh bisa disawang endah, dicium pun harum. Wah iya. Kari loro, nah. Nah, Nah, apa iki? Lho, namanya sudah dikenal di Petrokimia. Wes, arep apa meneh kowe saiki? Terakhir ya. Ya. Yakin ki kok aku mesti disawer pokoke. Angel men to kowe. Wis jenenge Lho, ngono ki dicucukne panjenengan sampun viral, sampun kondang kalek dagelan ingkang cerdas, pinter oncek-oncek kalian Ya tembung. Cerdas-cerdas, pinter-pinter, tapi yen dadakan yo nunjang palang. Tujune IQ-ku ki wis 120. IQ apa getih sing 120 ki? Ya rikala mantu malah 150 lho. Iya. Tenan lho. Weh, wis. Saiki sing gampang wae. Apa? Sampeyan mesti iso. Wayangan bengi iki dalang Ki Cahya Kuntadi, Cahya Kuntadi. Ya nun sewu lho, iki aku ora jeneng anu, wong ki sak nyatane sing tak omongke. Sing apik, nganti elek tak kepruk kowe. Ayo. Ora masalah, iki bengi iki urusanku ora karo kowe kok, karo panitia kok. Oh iya, Ding. Oh iya. Cahya Kuntadi. Ya iki. Cah kuwi cah Blitar ning saiki uripe ning Karanganyar. Ya ora, omahmu Karanganyar? Bener, betul. Nah, mbok kuwi omah dhewe apa kontrak aku ora ngerti. Munyoki dhewe ya ora. Lah iya, aku lak ora ngarani, mung takon kok. Lah ya wis, awakmu wis tau rono iso ngontrak ora? Lho, biyen ora kono kok. Cah Blitar urip. Ya. Lah iki saka iki nggenahke ben do pirsa. Ya iki putrane Ki Sukron Suwondo, dalang sepuh saking Blitar. Ah iya. Ya ra, Mas. Cerdas. Kun. Kun cara asmanipun minangka dalang sanggit. Ta. Tandange ngedapi-dapi. Di. Dipek karo sinden Kesi. Dadi kowe iki riwayate ora ngepek Kesi, ning kowe dipek Kesi. Iya. Ya harus cetha kuwi. Ya bener, pancen kono sing bringas kok pancen ya. Nah, sujaroh kok kuwi kok. Sujarah. Ngene ya ora apa-apa, sing penting padha tresnane. Oh iya, heeh. Wong aku ya dipek kok. Dipek sapa? Bojoku. Aku arep ngepek dhewe mesti ora gelem, aku ngenteni dheweke ngepek aku. Iya. Nah, ternyata ya jodoh. Mula nggih sepindah malih sugeng ambal warsa Petrokimia Gresik. Nggih. Kanthi yuswa kaping 51 tambah kuncara, tambah makmur dan tambah sejahtera. Amin. Para pegawinipun. Amin ya Sing rabbal alamin. baku mugi-mugi ha iki bedone antarane yen sing diulang taune bernyawa dan tidak bernyawa kowe kudu ngerti. Piye? Dadi yen HUT untuk Petrokimia Gresik itu H itu hanya diperingati 1 tahun sekali. O umurnya bisa bertambah. Tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Yen kaya Petrokimia Gresik iki bertambah karena benda mati tidak bernyawa. Nek yen menungso ulang tahun kuwi saya berkurang umurnya karena punya jatah. Kodrat. Kodrat. Ya. No. T. T, tetapi tetap harus kita syukuri karena ini karunia ilahi. Ah iya. Ya apa-apa kuwi meh berkurang bertambah tetep disyukuri. Nggih. Wis pokoke sing baku, pokoke angger pendak ulang tahun wayangan kula dongake sae pun pokoke. Pancen ya atur panglipur marang para warga masyarakat. Wong janjane Petrokimia iki pamane wayangan sing ngasta Mas Bagas kemawon jane sampun cekap. Jane nggih niki Pak Direktur niki saestu niki wis sae lho. Dalang sore niku sae, kenapa dadak ngundang niki? Wau jane dalang sore wau pun sae, Pak Direktur. Dadi tanpa dagelan gareng pun gayeng wau janjane iki. Dadi awake dhewe padha mrongose. Ora iso, niki wau pun apik wayangane, mung kurang lucu, kudu tambah dagelan. Apa? Men saya lucu sampe tak tambahi Mbak Elisa Orcarus Alaso. Oh, oke. Aku yang tambah cawe wedok gelem aku. Eh, sing ndi? Ya, naik kono, Mbak. Wah. Karo Mas Gareng. Eh. Nangis sajroning atiku. Areng. Nalika sliramu inggih apa sliramu ora krasa, aku kudu sambat karo sapa? Kasuwun dina lan bengi, muga-muga Gusti Sok bali bisa kumpul kaya suwe. Hei. Aja lali pawelingku. Aku kang setya satuhu tahan eling nganti saelengku. Ngaturaken sugeng dalu, selamat malam, wilujeng dalu. Sedaya ingkang kula hormati Bapak Direksi, sedaya ingkang kula hormati ingkang rawuh stakeholder, komisaris ingkang boten saged kula biji-biji. Lan sedaya masyarakat Gresik, Kebomas ingkang sampun rawuh, wilujeng. Kok masyarakat ki? Apa sih? Masyarakat itu masyarakat, kok masyarakat. Masyarakat itu boso Indonesia. Ini kan di Jawa nih. Aku jadi agak. Nek ya ora penak masyarakat kok masyarakat. Ya masyarakat Ya, udah. masyarakat utawi Wargo, wargo. Wah, warga, warga. Ora Para iki kawula dasih. Iki Alah, panitia kepanjangan lah. Kawulo dasi. Lah wong lek cendhek ya ora marem. Kawulo itu saya, dasi apa? Hah? Kawulo saya. Dasih wong sing ditresnani. Ih, enggak semua tak tresnani, tenes seneng no. Lah ya kok ngerti kowe. Aku ki panitiane ora kleru to. Apa? Wong polip kok ditanggap ki piye? Kok polip? toh, Pak De? Lah, wong suara suaramu bindeng. Bindeng, nggak bindeng ini tuh. Hah? Ini emang kayak gini kok aku ngomongnya. Oh, memang lagiamu kok ngene iki. Ya, pangapunten ya. Jadi bahasa Jawanya campur-campur. Oh ya, wong tahu Ya. entuk campur kok Aduh, basa. Ibu Dikna, maaf ya kalau campur-campur Jawanya. Nek Tapi sak iso-isone nganggo Jawa. Ya ora apa-apa. Dari sedikit-sedikit nanti lama-lama menjadi pintar. Yang penting kamu berani mencoba. Sedikit-sedikit jadi pintar, kata siapa? Aku udah 10 tahun belajar bahasa Jawa, ora pintar-pintar. Yen Kowe lek pintar bahasa Jawa malah ora payu ngono. Kok kayaknya gitu ya, Pak Cahyo? Iya. Yen kepengen pinter iki kumpul karo aku setahun mesti pinter. Masa? Heeh. Kumpul sama jenengan? Wes to, setahun kumpul aku dadi. Dadi pinter. Dadi bayi kok. Oh, yo ditelateni mboko sithik. Iya, Pak De. Yen isone sak ucapan, sak ucapan, nek sak ucapan bener kau dadi rong ucapan. Ning Bisa. sing aku seneng kamu sudah berusaha. Iso berusaha. Aku di sini udah Berusaha. Basa Jawa, Pak De. Ora ana basa Jawa berusaha. Usaha, basa Jawa usaha. Budidaya. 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 Budidaya dudu Budi Dharma lho ya. Budidaya. Budidaya. Yo, aku Jajal wis Mbak Elisa budidaya. dengan bahasa Jawa alon-alon ya, Mbak. Iya. Mengucapkan selamat sukses untuk HUT Petrokimia Gresik yang ke-51 basa Jawa ning alon-alon. Heeh, dadi Pelan-pelan aja ya. Heeh. Ben bener. Ayo. Kula ngaturaken Jos. wilujeng sugeng ampal warso Petrokimia kaping 53. 50. 53. Dosane ditinggal kene ngomah. 50 tok dosane keri. Tapi 50 bahasa nggak kerama, Pak De. Biar kerama kasih doso. Yuk, yen sedoso oke, kali dosa oke. Oke, ngerti. Gangsal doso. Kuwi ya sing kleru. Dosa kuwi kok ning omah wae rasa dijak. Terus berapa sih? 51 warsa. Oh iya, oke. Oh. Jangan nesu-nesu, ojo nesu-nesu. Ah, oh. Ojo nesu-nesu. Ora, aku ora nesu aku. Iya. Aku karo wong ayu ora tau nesu aku. 51 warsa. Ah. Kula ndongakaken mugi-mugi Apa-apa sik bahasamu apa-apa glondongakaken. Kula ndongakaken Oh, krunguku glondongan. perusahaan petrokimia menika saged terus anggenipun berinovasi. Basa Jawane apa? Berinovasi kuwi napa? Damel ingkang enggal-enggal. Ngoten. Oh. Ayo, wis ngono wae. Damel ingkang enggal-enggal paring inovasi demi kemakmuran negeri. Eh, kuwi basane Elisa sesuk tak rungokke kaya basane company. Kok kompeni to, Pak De? Londo ketoprak basane wis ngono kuwi. En kamu. Ya. En kamu berdomseng. Yo saiso-isone kayak gitu, sing penting aku bahagia. Bahagia. Aku bahagia bisa sampai Bahagia. bahagia, bisa. Bahagia. Iya. Bahagia. Seneng, seneng. Wah, kowe iku pomo rayu nu tak ciak kowe. Seneng. Umar, ya seneng ora ora seneng, seneng. Seneng, Seneng. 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 Dadi ditimbali rene iki ya seneng. Iya, ini aku udah dua kali, Pak Cahyo dua kali, aku dua kali sama Pak Seno tahun 2019 ulang tahun ke-48 Petrokimia. Pak Gareng belum pernah? Belum pernah? Baru sekarang. Aduh, ayo kuwi berarti terkenal aku. Aku ora aku ora butuh terkenal. Lah Aku apa? aku mau butuh diceluk. Iya, habis ini. Tadi kan udah toh, Pak Dwi kan udah seneng. Besok berarti tahun ngajeng iso ngejak meneh. Ngajeng ora ngajeng. Tahun depan, tahun ngajeng. Ah. Iya, sing aku marake aku seneng banget iku sing dadi inspirasiku bengi ini. Bengi. Bengi iki. Bengi iki. Nah, sing jenengane pupuk. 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 Pupuk kok pupu. Pupuk. PUPUK. Oh, lah. Pupuk iki kan produksi paling akeh pupuk sa Indonesia toh. Ana pupuk Urea, Urea. ana pupuk apa ZA, ada pupuk SP36. Ana sing paling tak senengi siji, Apa? pupuk Kebomas. Eh? Kuwi aku paling seneng. Pupuk apa? Pupuk Kebomas. Apa kebo Mas? Kebo Mas. Oh, tak kira Kebo Mas. Tak kira pupune kebo kae. Bukan, pupuk loh. Itu yang buat ngerabuk itu, rabuk, Oh, pupuk. Pupuk, pupuk Ah. aja kane aja ditinggalke pupuk. Pupuk, Pupuk. Pupuk. Ke pupuk. Pupuk, Pupuk. Kebo Mas. Mas, Kuwi sing paling aku seneng kenapa? Iki daerah namanya Kebo Mas ya, Pak, Bu, ya. Oh, Iya daerah enggak? kene, Kebo Mas. Bener enggak? Iya. Ya, Kebo Mas juga lambangnya yang dipakai sama Petrokimia Gresik. Betul. Kuwi dadi inspirasi karena apa? Kewan sing loyal, kewan sing pemberani, kewan sing tidak buas dan dia giat bekerja. Lah kuwi sing didongake ben karyawan-karyawan kene kaya Kebo Mas. Luar biasa. Kuwi filsafate kebo ngono ya. Iya, Kebo Mas, pupuk PUPUK kuwi ana dawane, ramung Pak Gareng tok, aku ya ditangkap ya iso njlentrehke Iki tenan lho, pupuk. Iso. Dawa apa? Pupuk. Pupuk. Pupuk P, petrokimia, U, unggul, P, petani, U, sik baleni. PUPUK. P, petrokimia, U, unggul, P, petani, untung, K, kesejahteraan menuju Indonesia makmur. Wah, iki cerdas iki, apik iki. Wah, ngene iki jenenge karo aku karo Elisa sak level. Kae ketinggalan jauh. Kae ora iso ngunceki apa-apa. Isone mung ngunceki Kesi tok. Nek ya aja umuk, Mbak Elisa. Pripun? Kula ping pindho, jenengan? Dua. Oh, guru pisan ning gleleng iki ora. Kowe nek ping pindho ki nganggone ijo kok ya, Pak, ya. Ijo. Tegese iki lho jodoh. Nah. Kowe iki apa abang iki ora? Beda nek wis ping pindho ora ping Abang iki pindho tegese beda. Mandek cara lampu merah kae lho. Tegese tahun ngarep ya ora dicelukne mau mandek kok ya. Kose. Kose. Lalu lah ini. Mandek itu untuk apa? Mandek itu untuk introspeksi, apa kekurangan, apa kelebihan. Kita harus tahu kekurangan dan kelebihan kita. Perlu tempo mandek dulu. Setelah clear, jalan. Abang, ayo bangun petrokimia lebih baik tahun depan. Weh. Ayo bangun. Abang, wes pokoknya ayo. Ayo bangun. Ayo, abang ki ayo. Wis bangun to, Pak De? Eh? Wis bangun durung? Yo kari ndelok mungsuhe. Semangate lho, semangate. Sik, sampeyan iki lak priyayi Semarang. Heeh. Mongko wis kondang lek priyayi Semarang ki ya, nun sewu, klambine abang terus nggen rambute putih. Lah kok sampean klambine abang sing putih ya raine, yo. Ah. Iki do ora ngerti filosofine. Apa? Bahwa saya berwajah putih dengan coretan hitam itu menandakan hidup di dunia itu hanya ada dua, hitam dan putih. Makanya hitam jelek, putih bersih suci. Hidup di dunia pilihannya jadi orang jelek atau jadi orang yang bersih. Weh, sangar eh. Sik pisane kemlelek. Lah iki kowe delon, kenapa nganggo abang nang Abang, lambe? kenapa, Itu Pak De? peringatan bahwasanya orang manusia itu yang paling berbahaya adalah mulutnya. Mulutnya. Mulo abang yang berbahaya mulut manusia. Mulut manusia adalah apa yang Harimaumu. Harimaumu. Heeh. Kok mripate kira? Iki ya filosofi. Kira ki nyawang apa-apa sarwa loro, ngati-ati saiki akeh barang palsu. Yen milih kudu sing tenanan, aja nganti milih sing palsu. Kok tangane tikle? Tekle ceko ki nandhakake aku wong kang jujur, ora tau gandeng bojone wong liya. Waduh. Sebabe? Pancen ora ono sing gelem. Sikile gejik. Sikile gejik, saiki iki taun-taun saiki kudu ngati-ati lumakune, aja nganti kejeglong-jeglong. Lho, akeh Apik ya, jebakan. banyak Lho, aku ki sarwa filosofinya. ana filosofine. Apik ya, lho. Wis arep sing mbok takoni apa filosofi? Apa? Ayo. Genti iki Mbak Elisa nembang genti ora. Oh, lah kowe iki rene kon nembang nih aja nganggo Oh, iya. aja nganggo basa company ya. Iya, enggak, kalau nembang ya biasa. Nembang, nembang ora nembang. Nembang, nembang. Nembang. Kowe arep nembang apa, Nduk? Cahayu? Aku nembang gandeng ya wit-witan, aku arep nembang kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Boleh enggak? Ah, wong ayu gateli. Ora kembang rawe lak gateli. Gugur tembang wae kok Oh, ya. Iya, tapi aku mau pakai sinom grandel. Sinom grandel. Ya, itu. Grendel ki rokok. Iya, beda toh. Ah, iya. Grandel. Oke, Pak De, grandel. Sinom Grandel Sendro Songo. Sendro ayo mi Tommy, tining mi. Tommy. Ganti terus ora. Mas Daryanto ora. Ah, jenenge Tommy Jopisah. J Pisa. Ayo. Monggo Mbak Elisa, ya Mbak. Memanis. kan. Ah, eloke donya iki lho. Oh, komunikasi kaya ngono lho. Bar nembang kok iso lurus. Iya. Apa enake di bojo Elisa kok nembang terus wae ya? Terus tak nyanyi kayak terus tiap hari. Gawe ruciting galih lara apa kang sinadya upama mundhuta rukmi. Nyelani sekedap kemawon, Mbak. Nggih. Ini juga disiarkan langsung melalui streaming akun Petrokimia Gresik yang pada malam hari ini siaran langsung penonton mencapai 1.300 pasang mata. Dari channel Petrokimia Gresik, Kuntadi Channel 3.300. Jadi bila digabung hampir mencapai 5.000 penonton. Weh, keren. Luar biasa. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau. Lumampah tanpa welas ing madyaning jala nidi temah gonjing anggen ning pagulingan. Oh, ambak asline piyayi saka ing Sulawesi parandene le nyuwara kaya ngono bergase, Reng. Oh. Ya, wis. Aduh, Jadi kembali makasih. Lagi NKRI, Mas. Piye? Ya, dimanapun tempatnya tetap NKRI, saling apa sing diarani saling golek ngelmu. Wong kene ya tekan kono, wong kono tekan kene. Nah, kaya Mbak Elisa ki golek ilmu ya. Ilmu di Jawa. Cocok. Ah, Mas, pedhok meneh. Mau Bacute? Kembang rawe, Pak. Iki pamundhut apa anu? Ah, enggak sih, aku aja pengen aja. Oke, siap. Sajake lagi kepethuk karo wong lanang sing Iya. Nggih. Petuk karo wong gateli ya. Monggo Kembang Rawe Mbak Elisa bersama Madangkara. Dadas. Yeah. Naga. Digawe lara kembali agawe laraning ati, kembang kecubung atiku digawe bingung, kembange mawar tresnaku. Mula-mula ora kena nggo sembrono, ora becik kanggone para wanita. Kembange rawe iku paribasane, tinimbang rame luwih. Wong seneng. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Lanjut kelas. Wong seneng jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Mas, aku tresno kowe. Woi. Woi. Mula-mula tresno. Ora becik kanggone para wanita. Kembange rawe iku paribasane, tinimbang rame becik tak tinggal wae. Jas. Matur sembah nuwun, luar biasa. Nggih. Iki yo nganu lho, Mas. Iki yo sasmita. Napa? Kembang rawe aja wong kengguh karo rupane wujude. Terus? Kuwi yen kengguh iso gateli. Ngono. Itu filosofi. Oh, saiki sak gebyar iki ketok nyenengake, ning kadang ya gawe mala. Bener. Kaya kembang mawar, kembang melati kae yen disawang ketok endah, ketok resik. Ning nyatane bareng digeget, dicokot, pahit. Pahit. Wong iya kaya ngono, wong wedok yen rak ayu lahir kandas batin. Kuwi kocapo bareng dirabi tenan lho adalah ngentekne pekarangan omah. Enek ngono kuwi. Kuwi sapa? Hmm? Sapa? Oh, ya pokoke kancane dhewe ya enek ngono kuwi. Iki lho, Mas Gareng, Non. Ana dawuh lho. Nggih. Kagem jajaran direksi, kami mengucapkan selamat ulang tahun PT Petrokimia Gresik yang ke-51. Leres. Semoga PT Petrokimia Gresik tetap jaya selamanya. Amin. Pak Cahyo mohon doanya semoga proyek Ponska 5 tiada halangan dan bisa selesai tepat waktu. Amin. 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 Dari saya Bapak Yulianto, staf K3 proyek Ponska 5. Pun, pokoke kula dongake lancar, Pak. Nggih. Ini dongane orang-orang teraniaya kaya kula niki pasti mandi pun pokoke. Wis orang-orang sampean iki wis kondang laris. Sik to, aku mong teraniaya ki apa ora entuk. Saiki bayangno ki lho, iki lho. Pajakmu lho ganteng-ganteng, aku lho diorek-orek ngene iki lak teraniaya to. Ning kanthi sampean macak kaya ngono nyatane iso ngangkat derajat kamulyan sampean, sak keluargane kabeh iso mulya. Justru aku ora tak ketokke donya ki isine ana loro, ana sing ganteng, ana sing elek. Mula diarani ganteng mergo ana sing elek. Betul. Nah, iki balance, tembunge maca balance. Balance, sing ganteng ana sing elek. Lho ya ora usah duding. Lah mau nuding dhewe. Nek Iya. ibarat pupuk ki nek Pak Cahyo, Apa, heeh. Pak Cahyo kuwi kaya pupuk non subsidi. Oh iya. Darine bisa menyerap perasaanku dengan cepat. Oh iya, amin, Tapi amin, nek amin. iki Apa berarti pupuk Kandang. subsidi. Dadine rada suwi penyerapane. Ya ora masalah, sing penting malah tak matke kok rada suwi iki tak matke. Sing ora enak. Ditelateni ya, Pak De? Sing ora enak pupuk kandang iku sama aku tletong ngono piye? Lho kuwi malah apik lho kuwi. Ya apik-apik nek ya aja ado-ado tletong. Nek iki 2023 iki sing luar biasa di sini akan membuat pupuk sing canggih meneh lho, Pak De. Apa? Teknologi nano. Wow, sing Oh iya. banget lembut iso Pupuk. diserap karo stomata. Nano. Heeh, sesuk nek iso tuku apa, Pak De, semprotke nggon kelek ben mutu sukete. Lah wong saiki ora tak semprot pupuke sakar serabut kok. Wong kuwi kanggo tanduran kok mosok menungso. Ning memang ya iki sing diarani ilmu pengetahuan itu berkembang, tidak bisa Berkembang, stagnan. Ya. Suatu saat pasti ada inovasi-inovasi baru. Itulah yang membuat kemajuannya Petrokimia Gresik. Betul. Ada halangan bukan berarti berhenti, tapi terus jadi kreasi. Iki kayak tembunge orang akan semakin dewasa kalau siap menghadapi tantangan. Petrokimia semakin dewasa karena siap menghadapi tantangan Jos. yang ada di depan mata. Nggih. Begitu. Ngeten sak menika, Mbak Elisa. Nggih. Kala wingi-wingi menika pripun menika, Bapak? Nggih. Oh, matur nuwun, Pak. Ini capek gunung. Ini enggak pinjam 100 tapi dikasih 100 ya, Pak ini. Makasih, Pak. Saking Pak sinten menika? Pak sinten nggih, Pak? Pak Bang Jatim. Pak Polingan. Oh, tak kira Pak Poniran. Hah? Poniran. Oh, nggih, matur Lah nuwun, Pak jakete Bang Jatim Poniran. tak kira saka Pak Bang Jatim. Capek gunung ini kayaknya enak kalau diduetin sama kembaran aku. Siapa? Siapa itu? Birgita. Wah, iya. Waranggono sing lagi kukulen nih. Ayo coba kaya apa. Birgita. Nggih. Lah ini biro. Iki jan kaya Kakang Adi tenan lah iki ning YouTube iki meh padha sak ekspresine, sak gerake. Padha iki. Sak Ayo. dompone. Yen iki Birgita, yen iki bir pletuk. Kok bir pletok? Bir pletuk ki ana sing arep bir pletuk ki apa ya kok kanu. Apa? Ya kopi dikeki kanu kae lho. Oh, bir Jawa itu, bir pletok. Ah, bir pletuk. Di bir bir. Ya bir Bir. kene bir. Ayo ngancani Mbak Yumu kene. Ha iki. Wah, bocah dipangan 3 tahun rantek ya iki lho. Kok dipangan 3 tahun rantek? Halo, Loh. Mbak Elisa, halo. Halo, selamat sayang. malam. Selamat malam, Pak Dalang. Selamat malam. Lama nggih kita tidak berjumpa. Eh, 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 eh. Oh gitu, jadi sekarang udah ada gantinya. Hah? Ganti Biasanya, apa? iya, biasanya kalau aku yang berangkat semangat, ternyata sekarang nggak terlalu semangat sama aku, semangatnya sama kamu ya. Loh, iya toh, Pak? Ngoten, Pak. Iya, bener. Iya toh. Eh, Iki nggak disayang ini. Eh. Oh, ki jenenge iki ra ngamalke Pancasila. Lah napa kok Pancasila? Keadilan bagi seluruh rakyat panggung ini ning ndi? Kabeh mbok cipika-cipiki, aku kok ora dhewe. Lah engko cipika-cipiki aku malah putih kabeh lho, Dik. Justru ini menandakan bahwa cintaku selalu melekat di pipimu. Halah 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 halah. Aja kaya ngono, sampeyan piyayi sepuh kudu kanggo tepa tuladha. Sampeyan lak wis haji. Sik to, Lah iya. haji ki apa ora entuk cipika-cipiki to? Ya saru lah, ora Lho, kok pantes. saru lah apa sing disawang. penting cipika-cipiki terus wudu meneh lah ya wis. Wong aku kan juga manusia ya, Nduk, ya. Enggak. Oh, delok tak goleki dukun santet kowe. Lah nyapa aku disantet barang Lah iki? kowe bedak-bedake wong jare kowe iki nganggep aku wis wong tuane dhewe. Lho ora, lan jenengan nyuwune cipika-cipiki, lah engko lek putih kabeh piye? Ya wis ora apa-apa, aku ngerti yen sejatine sik kowe iki di pasar loro. Dereng, jomblo mbok menawi Bapak Ibu napa pegawenipun iki sing rasih jomblo, kula siap. Oh, kok Siapa apa? Siap Siap apa? dirabi. Kaya kesusu. Eh, bareng tak takoni kaya dikeki ajang promosi. Masamu kene iki takon ya ora apa-apa. Ya sing penting ngudi kawruh sik. Nggih, Pakde. Ndereke Pak Cahyo sik ya. Nggih. Iki lho kowe dijaluki karo sedulurmu wedok iki lho. Iya. Caping gunung ya. Caping gunung, ya. Berdua ya. Camping gunung jenggleng kuwi tak mulyake bengi iki, Mas Gareng. Ngapa? Jenggleng wong ayu loro kuwi. Oke. Oh ya. Wis. Wis tak dongakne muga-muga asam urate ra kumat ngono ae. Kok sik pujimu elek. Ayo. Yo, Sapa Mbak Elisa sing sik, Mbak Elisa Oh, sik. Elisa. Kae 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 sik. Ning penake sing nom sik Mbak anu Birgita, Mbak Birgita coba kaya apa. Ki rong nembang wit mau. Nggih. Ning sing dienteni penontonnya Mbak Elisa, Mbak Elisa sik wae. Ngene wae ngenteni wayang bubar lagi jenglengan lho. Kok malah Nesu nyiksa neh wong ora kowe. tuwa. Sapa sik iki? Mbak Elisa. L, ayo L. Bar L terus Oke. M. L terus. Ya ya tuh ukuran klambi kok. Oh. Saben bengi nyawang. Nyawang apa sih, Pak De? Ya nyawang kowe no. Kok gini? Eh, wis to. Kok Gini itu mana? Wis to kowe manut to karo aku. Sesuk tak tukoke klambi batik. Oh. 1-20.000. Ditukokne ning TikTok kuwi arepe. Awas, Reng. Ayo. Lho ngenteni awakmu kok Oh, ya. ngenteni aku to? Heeh. Ora krasa. Iya. Piye Mbak Lisa? Enggak tahu, geli. Gak tahu geli. Iki urung nemplek wis keri. Nemplek apa ora kejer dhewe. Lagi tak kenekke lho anggang-anggang Ayo. widodari lho iki. Kelakon nenek sinden ditempleki pupuk kandang. Bali nang serintil meneh. Oper Birgita. Kudu luwih apik lho, De. Oh ya, wah tuntutane canom iki wis ning kene. Harus. Iya. Sing penak ya, De, kalau. Penak ora iki kantung kowe iki sadar apa ora kok. Aku tak siap-siap iki sik. Kowe iki presiden apa hansip kok siap kuwi. Yen memajang hamong karo janur kuning. Bempere aja rene. Nah, ngiringan wae ora masalah timbangane mburi. Iya. Nganggo bedhug to, Cah. Tak tukoke bedhug anyar iki nggo apa? Waduh. Dinungkokne kowe apa? Kowe. Nganggo bedhug. Gawe nak tias sing Loh, ngangge bedhug utawa ora kare kekuatane sing jenggleng dhisik. Lho, yen kaya ngene ora masih ora kuat tak kuat-kuatke. Piye to, Dik, kok gak muni? Lho, memang digawe ra muni, muni tanggane krungu no. Iya. Aduh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sadan. Astagfirullahaladzim. Cari kakek beduk udah beduk lho, Pak De. Beduk kuwi ya ora mung beduk tok, dibarengi karo gamelan. Siji-siji ngene iki ditabuh kabeh. Oh, siji-siji. Lah iya no. Ya, tapi siji-siji. Yo, tantu tande. Nggak salah loh, Pak De. Sesuai perintah loh, Pak De. Ngene iki lho, angger ora sak grup ngene iki. Besok mangkat bintang tamu nggawa grup dhewe, Mbak. Anggarane entek. Bintang tamu nggawa grup dhewe. Ngene wis ora mbok beduki, ora mbok tabuhi, ora paten. Terus? Kok rusuh. Lho lah sing nabuhi sapa? Yo, alah engko ora ketang sithik wis to. Engko tak critani. Critani apa? Lah ya tak critani jegleng iki Hermina iki. Birgita. Ah, Birgita iki rasane piye engko tak critani. Wis to. Enak. Operno ganti Mbak Elisa no. Kembang. Sekarang ya wis. Duyuk wisan. Wetan guna. Sik, Mas Gareng. Wayang iki jarene para sepuh ki ya ana tontonane, ana tuntunane, ya ana tatanane. Heeh, bener. Tur jenengan lak wis haji. Heeh. Kenapa kok dadak sampean jenggleng kok terus sampean depne ning Elisa kaya ngono kuwi? Lho, iki salahku nggo napa? Lah kuwi lho adepamu kleru, sing kok depne kleru. Wong kowe kari omong, Mas, aja madhep Elisa titik, ora usah kakan ukara. Ya aja madhep Elisa. Nah, ngono. Madhep Ayo. ngarep kono. Ayo. Kowe iki krungu apa ora? Madhep rono. Iki aku wis madhep rono lho. Sing ngisor iki lho. Heh, Sing ngisor lho. Iki mau Kuwi rono iki mau. Derek. Alek iki. Ra nderek upacara. Mau ya wis tak jak lho. Tak get kok aja digecek to. Iki baru kali ini hidup lho. Wis joget kok disalahke. Bir. Nambah. Ya sing diarani overdosis iki. Kok overdosis? Angger punjul ping 3 ya klothak-klothak ngene iki. Niki wong aku gawe senengmu ya, Nduk. Nggih, Pak Di. Seneng to kowe? Seneng. Dirungokke pengakuan iki lho. Iya, wedi karo awakmu asline ora seneng, senep kuwi. Lah kowe padune meri getianan apa piye, kowe joget aku dalang. Apa iso kowe ndalang? Loh, ya dicoba sik. Apa enak dengan kidalang pupuk kandang? Srintil yudo. Mbak Lisa, ya. Panas udan. Oh, parian, ya wiwit saka Jawi Mbak Trihastuti rumiyin. Nggih. Monggo nyambut damel mboten camping teng mriki niku. Ayo. Ayo, kan mau ngilang, ngilo, ngilang, ngilo ae. Refreshing riyen, Pak Yoyo. Oh iya. Ben ora bete. Siap-siap. Iwak sisik, Awak sisik. Iwak Iwak kok sisik. sisik. Renang-renang terus ngombe es. Es. Iwak ngendi ngombe es iki ya? Ada loh, Pak Yoyo. Iya, toh. Kan di tempat pelelangan ikan itu kan esnya itu kan di apa tuh diawetin pakai ikannya diawetin pakai es. Oh, iya. Oh, nganu ikannya dikum. Ya. Enggak dikom. Dikompres. Bukan, dikompres, Pak D. Oh, iya. Oh. Kalau dikom nanti bedodok gimana? Waduh, iki saya medhok neh iki ora. Iya. Baleni sik, ya baleni sik. Ya. Sing runtut ya, Pak Yoyo. Iya. Iwak sisik. Iwak sisik. Renang-renang sambil minum es. Petrokimia Gresik. Semoga tahun depan dan selanjutnya semakin sukses. Allahumma amin. Matur nuwun Mbak Tutik Sundari. Selanjutnya Ibu Sukesi Rahayu. Ayo, monggo. Ayo nyinden ramung bayar yoga. Ayo. Ayo, jan. Weh, Kesi. Sehat, Dok? Alhamdulillah sehat, Pak De Gareng. Ya sik betah dadi bojone ya ya. Alhamdulillah betah. Iya, syukur. Betah, Pak De. Syukur, Lah syukur. kula dalu niki dapuk kaya Apa? ning Nila ngono kae lho. Apa? Garwane Gus Idam iku lho. Oh, ah. Senadyan to bojoku ning endi dijarake cah wedok ayu-ayu, mak-mak ayu-ayu ngono kuwi aku meneng wae trimo. Dingkluk kaya ning Nila kae lho. Bener. Contoh. Bener. Wis ora usah geger karo bojomu. Oh, pancen bojomu tipene gragas, ya. Wis ben, ayo timbangane srintil, ayo wis ora apa-apa. Loh, malah justru wong gragas sih pakanane srintil Oh kuwi. iya. Kene tak mongso kowe. Ayo Bu Kesi sayang, ayo. Sen aku. Resik, resik. Resik resik. Neng ngarep omah. Ngarep omah. Petrokimia Gresik mugi-mugi tansah berkah amanah lan produksinya melimpah ruah. Allahumma amin. Wah, saiki senengane dawa-dawa, Duan. Ayo. Selerane dawa-dawa. Ayo, selanjutnya sapa ki? Oh, Mbak Diajeng Chandra, Mbak Chandra. Ayo, Bune. Ayo iki. Lewat Surabaya Surabaya. menuju ke Gresik kota. Iya. Apa mau? Petrokimia Putra. Kuwi bal-balan kuwi ngawut. Kuwi bal-balan. Lah iki tibone A kok. Petrokimia ngono lho maksudnya kuwi. Petro Sik sik alon-alon dibaleni Jeng, baleni. Neng Surabaya. Lewat Surabaya. Wes senengane kalah. Terus mampir Ndoli, ayo. Kok itu, Pak? Oh, ora to, kleru aku ya. Menuju ke Gresik kota. Kota. Apa? Gresik. Gresik apa? Kota. Oh, kota. Oh. Tak kira kotang. Lah wong pikirane jenengan kotang. Ngeres-ngeres. Lah nggih to, lah ana Mbak Elisa iki mesti ngoten niku. Heeh, mikire bangsa kotang. Ah, mbok isine. Ayo. Ayo. Enak, ayo, malah bubrah iku musuh Malah bareng. nemen. Astagfirullahaladzim. Iya. Mbok Petrokimia. Saiki di kayane ana sing salah lidahnya. Diajeng ini. Kok aku? Lah nyapa nyedak-nyedak rene barang ya. Petrokimia. Piye sih? Malah gawe krem sosolet to. Sing bener pelan-pelan aja. Petrokimia. Pelan-pelan aja. Kono dhewe ya bingung. Alon-alon monggro. Ayo. Ora usah grogri. Ning Subrabraya ayo. Ayo. Rusak kabeh. Alon-alon no, konsentrasi no. Lewat Surabaya. Yo, nganti jalane rusak. Menuju ke Gresik kota. Kota. Iya. Awas. Petro. Matur nuwun Pak Ali, matur nuwun Pak Ali. Lah kula tepang kali Pak Ali lho, Pak. Pak. Pak Ali. Oh, namanya Pak Ali. Oh iya. Nggih, Pak Ali. Wau mirsani TikTok kula jebule. Oh iya. Lali neh. Pripun, Apa? Pak? Petrokimia. Parma. Semoga tetap jaya mengudara. Ya. Amrin. Kok sik ora iki jane pabrik pupuk apa radio mengudara iki. Kok kaya radio. Piye to? Ayo. Diajeng iki wah upama rayu wis tenan. Ora pro-pro. Ayo. Wong sing nyanyi ya wong ajru. Tujune sing nyanyi diajreng. Ayo. Lintrang, iya Trang. Ayo. Mbak Lintang. Tes. Mati, Pak. Oh, Urip. Oh, parian kok mati, Pak. Mati, Pak. Maem Mbak Pia. Mbak Pia. Didum karo Mbak Birgita. PT Petrokimia. Dadi andalane warga. Ya. Allahumma amin. Okfa Lica. Wah, iki mumpung tunggone karo mboke. Ayo Mbak listening ket sore mau wis solan dungane muga-muga anake sukses. Ayo. Ayo, monggo. Ayo. Mlaku srisik. Mlaku srisik penari kaya. Tekan Maluku. Ora bosok, sikile iso bosok. Iki bocah iki piye to sinden-sinden iki jane? Jane joget pong lalu. Iki piye to golek apa? Kuwi ben srisike apik. Oh iya. Oh, iya. Wah, tujune Cahayu. Petrokimia Gresik. Heeh. Jaya-jaya sukses selalu. Allahumma amin. Wonten melih. Wonten melih. Wonten melih. Oh boleh, silahkan dilanjut. Bonus sih. Iya. Maem salak. Maem salak. Iya, cah senane mindu. Nganggo jangan lodeh. Jangan lodeh. Salak karo lodeh rasane piye to? Iki rumahsaku parikan sak geleme dhewe kaya. Bapak-bapak. Sawer dulu deh. Oh, iki kere arep njaluk mlipir. Ayo. Ya wis disawer to mau, Pak. Iya. Yo, Nong, Winong. Ayo iki apa? Mintakke no. Pak Gareng cukur. Cuk. Ah, bener. Heeh. Tapi ora nggawa sangu. Oh iya lali. Terus Bapak Ibu Direktur, kula nyuwun sangu. Loh. Apa modele kere saiki ki ayu-ayu ngene iki ya? Heh? Lah iki jaluk loro jaluk kabeh. Kuwi sing ngongkon dudu aku lho, karepe do dhewe-dhewe ngono kuwi. Oh iya ya ora masalah sing kowe jaluk osisan kowe. Ayo Dok, kowe kudu jaluk lho, ora jaluk aku ganehi lho. Ayo Om. Ayo. Iki contoh, ayo Om, coba kaya apa. Sing apik. Mergo wis kondang anake Bu Kesi. Nggih. Awakmu sinden viral. Ayo, nek nganti ora apik, oh bapak sing isin. Mergo iki live streaming. Ayo. Iya, iya. Pun. Pun. Main Tamiya. Wah modern iki modern. Malah lawas no Tamiya wis ra enek saiki iki FF kok ora. Wis ben Tamiya. Main Tamiya. Di pagi hari. Pagi hari. Terus produk PT Petrokimia. Solusi memakmurkan negeri. Wah, elak iki. Allahumma amin. Arep gawe makmurke negeri wae dadak dolanan Tamiya barang. Ya ben penting A kok ya. Ya ora apa-apa sing penting iso gawe parikan. Nah iya. Nah, Bapak gayane sinden-sinden mau jebul kok ya nomosi to. Nuwun, Pak. Bapak Direktur matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Pak, kula parikan, Pak. Kula parikan. Kula parikan. Pak Direktur, niki badhe parikan riyen niku lho. Pak, kula parikan, Pak. Nggih. Pak Dwi. Pak Dwi kula parikan kagem jenengan nggih, Pak. Nggih, piye? Melaku mundur. Melaku mundur. Pas golek jamur. Jamur. Bapak Direktur mugi panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Pak sing pertama wau parikan nyuwun sawerane malah niki lho Winong kali Okva niki lho Pak. Iku dereng angsal. Nangis mengene niki mesake isih mahasiswa. Niku kose ra lunas-lunas lho Pak, utang terus ora. Lho, lha ra ngono ora piye ngono jal. Nggih. Pak, nggih, pun nggih. Pak Direktur. Lah. Nggih. Wah, sinden sing kono piye nasibe kae? Lah iya. Lah. Aduh, jan menguras ini. Lah. Nggih, nggih. Aduh. Pak sing loro mboten sanu, Pak. Niku saya tua saya sithik. Pak sing pikir dhewe mboten doyan duit niku, Pak. Nggih. Matur nuwun Matur nuwun, Pak Pak. Dwi. Pak Direktur. Sembah nuwun. Iya, Pak Mugi Direktur. tambah rezeki, berkah panjang yuswa. Lho. Amin. Kowe mau ngece to, Reng karo Winong karo Okva, bareng disawer nyatane kowe ya nampani ngono ora. Loh, lah apa aku kan tipenya bukan manusia munafik. Sopo wong jenenge wong urip ning Indonesia dikek duit Indonesia kok ora gelem Lah, ya. gelem lah. Mbak Lisa Variano. Oh, Ayo, kula Sa. nggih varian. Ayo, Sa. Nggih. Oh, nggih. Apa ya? Bentar, nggih. Terasi. Apa? Terasi. Apa? Terasi itu Kowe kon parian ora kon nyambel. Kok terasi? Ya pariane terasi kuwi. Ya kan terasi ya, bisa Oh, boleh ya. Iya. Terasi. Apa ya? Terasi. Si, aja suwe-suwe lho, selak mambu. Terasi. Terasi. Yo yo. Terasi. Terasi. Digondol kiri. Terus. Ya bebas, parian tuh depannya bebas kan. Kire kok doyan terasi. Gitu enggak? Yo yo ora apa-apa parian kok. Semoga seluruh karyawan Petrokimia terus berinovasi menjadi yang terbaik. Oh, kirek weh dadi apik to. Iya. Iso ngeremehno kirik. Lagi kirikmu kuwi sing dadi. Ayo Bir. Lah wis aku. Pak De. Ayo, Pak De. urung iki malahan. Lho aku bedah. Garenge nampa lho ki mau ora parian piye? Aku bendahara. Ora iso. Parian. Oh, bendahara. Wah, lah sik dadakane. Ah, kecekel wong-wong yen cake ngene iki wis Alah kecekel. ndang. Naik kelas. Naik kelas. Ke kelas. Apa sampean apa sekolah? Wong sampean wis semono umure kaya sekolah barang naik kelas lho. Wis lulus. Wis ra sida parian. Piye to piye? Parian mbok srekal. Ya sing mungguh sesuai Aja karo umure marah. jenengan ngono lho. Neng alas. Heeh. Neng alas. Neng alas. Nemu srintil. Nemu srithik. Sida ra iki. Sida, sida. Sida ra. Sida. Ya. Neng alas ketemu singa. Penghasil pupuk kualitas Petrokimia. Yeay, cocok. Canggih. SDM-nya lo cerdas tuh, Aku luar biasa. lulusan madrasah. SDM toh. Sekolah dasar madrasah. Yo Mbak Elisa, yo. Panas udan, udan panas lengaleng. Capek gunung. Bengawan Solo. Agar dijak rusak kok manut ya. Lah kari manut awakmu kok ngono kuwi ora. Madangkara lho. Lho Madangkara kok jaluke apa-apa tidak nolak. Iyalah. Ya Bir. Bir. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang suara. Masuk langgang caping gunung. Inumane banyu. Mbak Lisa. Zaman berjuang jerkeningan anak tak openi. Kemajuane tontonan nadyan ki sifate tradisional, tapi isiane wis nasional. Kok saged? Saiki penyanyine apa pesindene nom-nom ayu-ayu, tur kepinterane ya pinunjul-pinunjul. Iki sing dadekake kesenian tradisional ora bakal punah, malah saya disenengi ya ngene iki. Amin. Ya Jangan Rabbal munafik bahwa tontonan itu harus penuh dengan inovasi, ora beda petrokimia. Nggih. Dadi iki ya inovasi tembusan biyen iki sinden ya wis pokoke wedok ngono ae to. Lah iki wedok ayu nom pinter. Ning pinter kaya apa, ayu kaya apa seniman utawa seniwati tanpa didukung sing urip-urip budaya kaya petrokimia Gresik, maka seniman tidak bisa berbuat apa-apa. Kita hanya pekerja seni. Untuk hidupnya seni ya harus ada yang nanggap seni. Betul. Wis pokoke sing mirsani dalu niki penonton seni. Sesuk tahun ngarep kumpul jek-jek dadi penanggap seni. Amin. Rabbal alamin. Nanggap wayang nganggo dagelan. Penting saiki dagelan. Nggih, dalam wayang penting. Nggih. Ingkang nami wayang menika telung perkara mboten saged dipun tinggalaken. Napa mawon, Mas? Lucon, lagon kalih lakon. Nggih. Yen wong mangan kewareken niku sebah teng weteng mboten penak. Leres-leres marake masam lambung sok mati dadakan. Leres-leres padune arep leren dhek iki. Mbak Lisa, Mbak Mas Gareng. Nggih. Kula tak bacutne gelaring cerita mangke dipun lajengaken wonten ing Goro-goro. Nenggo dawuh, nenggo dawuh. Ya, Nduk, rakit bacutne gelar cerita. Mangga.